gì xong rồi. Không đẹp. Bobo kan. Salam bokeh. Jangan lupa subscribe channelnya Mbak Ika Resti ya. Halo teman-teman, kembali lagi ke channel saya Ika Rasti. Oke, video kali ini aku tadi itu baru di McDonald ceritanya. Ini tuh aku beli ayam, tapi ayamnya itu ayam terbaru, di dalamnya kayaknya ada cheesy kayak gini. Menu baru, dan kita mau review. Kita ini ada di taman dan juga ada nenek juga itu di belakang lagi makan es krim. Nah, seperti apa keseruan kita, ikutin terus ya. Nggak mau rasa apa, Bun? Ini punya aku rasa coklat. Strawberry aku mau coklat. Anu nih, ayamnya Bun di review, Bun. Enggak. Punya aku Oreo. Natalan kita di taman sambil ngomong Simba. Enak Bun yang Oreo ngrasane ra Bun? Enggak. Betul, ngerasane. Dah mulo Bun, api dhewe. Ya traine $13 kabeh $8 ya beda to. $8 nang 13 tapi yo kime padha ae. Ekor kaceke dibui Oreo. Yang luyur ya sepeda motoran. Ndayu Mas rasa stroberi. Ndang ayamnya coba dibuka yuk. Ya enaknya sekarang enak rasanya Oreo, enak krenyes-krenyes kremes-kremesnya. Anyar mah ayamnya Bun. Lho, lha kok megur telu. Lah, KP karo sigaran. karo bae. Panganan sakmono kae. Wong ora mangan teh aku ngono. Jese. Oh, joy aku ngono to. Kemana oke CA? Cawang, joy ya kemana? Amat tuh. Kok paus. Karet. Yo rata. Karet itu tak tinggal di kasur apa enggak? Kayak gini. Oke, gambarnya ini nganu Bun, enek Wah, liyane. enek Sisine hawa apa ora jajal? Kayak enak Ini. Betul. Ini kita Kleru. kayaknya sih Ngedol. enggak ada. Tadi gambarnya itu. Duduk kuwi akeh cilik-cilikan. Ora, iki gambarnya mau ngene iki. Aku ki duting gambare awak. Tapi rasanya kayak beda. Cisine ki dicampur glepunge kuwi ya. Ora, mau ngene nek gambare terus ditugedel sekarang jerone nek cisine. Bapak tulisannya ya bener iki crispy apa baru ya iki. Tapi rasane lagi cisine. Ora nek cisine tulisane. Enggak enak. Enggak, tapi ki ayamnya dagingnya jerone iki kayak dicampur. Apa sih rasanya kayak beda. Campurannya teraya. Sing iki lho. Apa tepungnya dicampur tisi? Apa bedanya karo biasanya? Tepungnya yang dicampur isi. Oh, tepungnya campur cheesy. Aku petal liu aku. Tapi Cái cá này nó chỉ vậy là cái mè sền già hả? Cái mè này già rồi. iya, Dan nasi biasa ya. enak yang original. Matong kae. Rasanya beda. Wasine rapi. Asin pedesnya pengar meneh. Karo tuku nganu enak. Apa? Sugi-sugi. Ya mungkin gambarnya dibuka aneh banget kan cheese ini aku tertarik Bun. Rasanya enak sing anu gepreknya rasane. Iya iya. Thì có người ta cũng ra còn luôn. Ayam, em. Ini kok me kayak judul apa Bun? Đi nó đi mua con lúc này. Jawa nih. Natalan di taman. Bánh bà rồi hả? Wan kahe kamyong ama. Betul aku. Kahe kamyong mangkane kan tengah bolong to. Ora penuh kan Iya. hargane kan kenekne to. Bae pinter kok bolong ngono to. Lah ngene iki rugi ta wek dhewe tuku omonge. Tại luôn. Wan pan omahe baku. Baku kembon pan kae ngakali.
kamu mau. Bapakku yo ngene-ngene iki yo mbok yo nyiprat to sing tan-tan iki tak kei 50 kok piye yo ora ramatane picek. Aduh pegel aku ora tau tak cap ngane kamare berantakan pegel. Oh, berarti masih ditampung cisi iki tebune. Yo. Aku mah gambarnya disuwek kayane jerone nek cisi. Saiki gambar lho, Kak. Ben menarik pembeli. Penasaran makanya tuku sing anyar kuwi ya. Disambung lagi makan es krim. Ah, sini kaya upil meneh. Ora ana sing kaya Bun. Digapuknya kan. Juga tak kayak kuwi kok mau. Ora enek anune, ra nggawa plastike. Bobo lagi makan es krim. Ora ngono ki, kuwi lekane nek nganune to. Oh iya ndak aku mau gak ketok bolonge lagi roh aku lek tengah bolong. Saiki kan tretek. Pinggire lekane sing ana bolong tengah to. Ini lho maksudku ki. Ini rasanya kayak mek padha ya. Ala ya padha ae saking kuwi iki bedane teksturane Oreo sesuk dodol dhewe tung-tung kae Oreo dilembutne karo ulek-ulek ya. Cuma ini tabur-taburne taburane kacang. Nah ini padha ya. Ala padha ae tra ya es krim iki, cuma toppingnya liya. Nah, kamu toppingnya strawberry karo toppingku enek juruh ae. Apa juruh rasa simbukan. Modele. Doh aku kecas apa? Guyu. Lek total yang bedul. Ini aduh. Es krim simbukan. Terus es krim buah pace. Dadine iki lain. Lho, bentes kuwi. Ya kok sing tuku. Wong ora ngerti saya wong juga timbang apa ayam pelakor barang kuwi maksudmu ha ya piye? Aku yang gawe terobosan baru to. Es krim topping simbukan. Gomak bae. Asem aja Bunda Yuma iki. Ya toppingnya beda to. Saiki kan wong kan senengane sing aneh-aneh. Lah sego pecel ngarani salad Indonesian food. Tak delok apa iki? Delok apa? Sambel pecel. Apa enak nih? Apa ngarani kokonut apa? Peanut apa ngono lho. Tak delok apa to kok penasaran aku. Dome sambel pecel gado-gado di bahasa Inggris peanut salad peanut saus ngarani mbok ngono to. Tak delok gado-gado lho. Lah aku iso sembukan kuwi menu sembukan di bahasa Inggrisne lho. Ora ada sembukan kentut. Iki nganu kentut. Asem aja. Lah ya, kanane apa kentut? Yes, kentut pus. Jadi baik kong mas ya. Yang sang ora. Ayah, homo ya. Ora, Sampe tahu. Mana kan ya aneh-aneh to ya. Kan cukup mungkin. Mosok ayam gelut. Mosok ayam apa neh ngono kuwi. Sing aneh-aneh Kok aneh-aneh. Dan ayam sepeda nopo. Lek ngedoli karo numpak sepeda ayam sepeda. Mangan es krim kambean bareng yo. Yo. Hatine ki sing lek kok mbado karena mari-mari. Arep les donya ya ora duwe. Bahasaku aja ngracok. Sing keren iki bahasa Inggris lho. Untal. Nyekek. Orang ngundal. Nyekek. Iki mah jan Natalan ora Natalan kayane ya padha ya liburnya di taman. Lah dia penatalan endi. Jalan-jalan wae kek. Lah malah kabeh kita cocok beling mambengi. Ya aku gak masang pohon Natal iki. Aku golek pohon Natal. Nah, teman-teman ini makannya es krim kita udah selesai karena di taman itu dingin. Kita mau pulang. Baca, Tuh di belakang
Neneknya udah pakai topi. Nah, buat yang sudah menonton terima kasih. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Bangga,